tetes sing lumu tiba lemah dadi sangar, tiba ning watu dadi angker. Nelesi ragamu gonyehake kulit, ngetasake balung. Di sini-sini tak tuturi mara padha rungokno. Laku jantraning urip menungso kabeh kuwi sejatine mung ana telung tataran. Lair, makarti, banjur mati. Ya mung tumraping para linuwih telung tataran mau ginayuh kanthi sampurna. Kelairane bisa wujud menungso sakwutuhe kang genep. Sawise wiwit makarti bisa nindakake kewajiban jejiban kang bener lan becik kanthi rampung. Mengkono yen wis temeka dina patine padha nggayuh bisa mati sing sampurna.